Dudu PHP Panglimbang 5 menit dina Ngatpon tanggal 2 November tahun 2025 kapethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 37 tekan ayat 40. PHP tegese pemberian harapan palsu. Kanthi tembung liya, PHP kuwi padha karo blenjo ing janji. Ngenani bab iki, aku nate dilabrak sawijining wanita. Jarene aku ki tukang PHP. Kamangka aku ora kenal babar blas karo wanita mau. Bareng dilarah-larah liwat KTP, jebul wanita mau salah tuduh. Alamatku ing kutha B, dene alamat pacare wanita mau ing kutha M. Dheweke nglabrak kekasih kang jarine memper karo aku. Jan ngisi-sini tenan. Apa meneh prastawa iki dumadi ing papan karameyan. Nanging saka pengalaman iku aku malah tambah sedulur. Ketuk saiki aku karo si wanita malah dadi kanca kang becik. Sadawane jaman pancen akeh wong kang padha ngumbar PHP kanggo menuhi maneka ego lan kadurjanani. Akeh korban padha nelongso uripe enggo pepes pengarep-arepe merga kena PHP. Mula diprayogakake kanggo para wanita mligine supaya ora gampang kapilut marang sawijining janji gombal. Nanging Gusti Yesus dudu paraga kang seneng ngumbar PHP. Santo Paulus meratelake menawa Gusti Yesus ora bisa silak ing janji, sebab Allah pancen ora bisa silak. Pengalaman mbuktekake senadyan siniksa tan kinira kepara kudu masrahake nyawa, Gusti Yesus ora blenjo ing janji ngayahi kaslametan dalem. Marang para pendherek dalem dina iki Gusti Yesus paring janji kang banget wigati. Janji iki ngenani urip bareng panjenengane ing alam kalanggengan. Sapa wae kang percaya lan asrah diri marang panjenengane ora bakal binuang alias dikukup. Tegese Gusti Yesus banget ngajeni lan tresnani sapa wae kang percaya lan asrah diri marang panjenengane. Gusti Yesus banget ngajeni perjuangan para pendherek dalem. Percaya marang panjenengane tegese ngandel menawa Gusti Yesus mujudake priagung saka Allah malah kepara Allah yang putra piyambak kang rawuh ana donya ngasta kaslametan kanggo umat manungsa. Asrah diri tegese nyumadhiake diri kanggo midhangetake sabda-sabda dalem sarta nyengkuyung karsa lan karya dalem Gusti. Pakon-pakon dalem dadi dalan lan oboring urip. Kejaba iku dheweke saguh dadi sambung asta dalem. Dheweke saguh atur bela rikala kabutuhake. Dheweke uga ngutamakake Gusti Yesus ngluwi ing sakabehi. Janji iki sing dadi janggaling kapitayan sarta dadi ugeman dening saben wong Katolik. Wong Katolik ora bakal binuwang. Saben ana wong kesripahan utawa saora-orene saben ana kegiatan memulih sedulur kang murut kasidan jati, janji dalem iki dadi salah siji saka sawetara janji kang tansah kawaca kalelimbang minangka panglipur sekalian pangeling-eling mring pituas urip langgeng bareng Gusti Yesus. Kabeh kang kapiringake yang Rama marang aku bakal marang aku lan sok sapa kang marang aku ora bakal ndak buang. Para tresna belem kinasih dina iki bareng pasaman suci sak jagat kita padha memulih arwah wong-wong pitaya. Kita percaya menawa Gusti mau tresna, marga mau tresna panjenengan ora bakal silak ing janji. Nanging kita uga kudu eling sapa kang kepengin nyawiji Gusti kudu resik ora entuk belang blunteng kahanani. Mula saka iku senadyan kudu liwat latu pangresikan, kita percaya menawa sedulur-sedulur tunggal sakapitayan kang wis ndisiki sowan Gusti ora bakal binuwang dening panjenengane.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit janji paduka dinten menika. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.